Aine nambah iki sekilo. Pasti dong. Jane sing marai kowe rasane ngene iki apa no? Yo, pitu wae. Pitu pokoknya kalau neng kota gue lho. Neng kene barang ki pemandangannya iso apik lho. Apa meneh pantai nih? Pantai apa sih? Pantai apa? Bis ra. Apa? Pantai Celong bis. Bisa ki neng liwat neng pantai apa kok? Pantai-pantai. Pantai di bis. Celong bis maksudnya. Iya wis. Sok-sokan bahasa Inggris padune rambutnya kok ngene kok londeng. Sok-sokan bahasa Inggris. Bot, motornya piye iki? Didol payu pura? Wah, saya tahu Pak Yuki di pesta. Ada jurigane, Pak? Sampeyan ki priye? Iki kan motore juragane, masuk ada dong juragane. Walah, growong sampeyan. Sik. Lah kok niru gaya aku? Bebas ya. Ini kan negara demokrasi. Semua orang itu berhak menentukan pilihan. Terus pilihan hidup, pilihan pasangan, dan pilihan untuk bahagia. Benar, pura? Salah, sampeyan ki salah. Sing dong terus. Ya wis lah. Sing edan ngalah. Oh iya malah aku nyuruh mbak argang diri. Ning ndi karo sapa jam piro? Wis mati durung dikubur ning ndi? Cerewate ya Allah. Yo sak kok dolan ya. Hari ndi? Kepo. Saknome dolan ra? Yo wis oke. Ya wis hati-hati. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Con, apa? Con, apa? Con! Apa? Nyoba takon ki. Sik, sibuk. Serius ki? Tak buanteng kowe HP nih. Nyoba ngomong rungokke. Ya wis, tak rungokke, piye. Hei. Wingi cewek kae sapa? Manis temen. Kaya gula abang. Nek campur kelapa seger meneh. Con, kok meneng tok? Jare kon ngrungokke kowe iki priye sih? Ya ora kok ngono. Nek ana wong ngomongke dijawab. Wis tak jawab, piye. Wis ayo cek udanan bae. Siap. Berangkat. Cewek sing wingi kae. Saya nulungi con. Kae lu, selfie. Wah, semangat nih, Mas. Si ayo parani, wis tam. Sing wingi kae ra? Bisa Mas, yang wingi kare Mas. Saya kancamu Mas. Iya, Mbak. Aman ayo tenan, Mbak. Mbak, kenalan, Mbak. Wih, kita ngalah. Nanti Mbak, robot. Apa? Kelobot? Kelobot jago kok? Ini nama. Aku resa. Jalan. Aku boy. Panjangnya bongkeng. Adik tenan jenenge, Mbak. Kayak wongi. Males mulai gombal ah. Tenan lho, Mbak. Ayo sana.
Bisa beli meneh ra opo. Beli dhewe kok. Ayo Mas. Assalamualaikum. Boleh. Oh iya kali beli ya, ya. Iya kali beli ya. Ya, waalaikumsalam. Mas, aku ayo. Ayo tak taruh, Pak. Wes ora sang repot aku. Aku malah seneng direpoti sampean iki, Pak. Mau sak kampung repoti aku ora apa-apa. Kok kena sampean. Aman nih. Nah, ayo. Sini ya. Ayo. Kamu beli. Berapa sing mau? Sing mau di, Sing mau kae. kae di. Sing mau ya Allah. Lebuh temen. Oh, alah, geleng. Ngecek got kayak iki. Emosi nyung. Bot, Rene. Rene, Bot. Bot, kene opo? Tak sawang-sawang kok sedih temen. Mau aku di dalam bungkeng. Apa iso? Ceritane piye? Anak bener. Nah, terus Murah tiga tanpa segan. walah. Malah seneng kowe. Ya wis ngene. Jangan sedih dan berkecil hati. Dewe kirim gini, kok balik bareng, oke? Oke. Saiki juga. Kita menan Mbak sampean, Mbak. Iya Mas, ayo. Mampir ya. Wah, ora usah, Mbak. Wis sore. Ora apa-apa. Besok mana, Mbak? Besok mana? Ora apa-apa mau galon-galon po ayo. Pen aku diterke sampean. Ora Mbak, teman, Mbak. Suwun. Besok mana, Mbak? Ora apa-apa ayo. Motor aku, Mbak. Motor aku. Lah kok kowe jebule? Lah kok kowe jebule juga motor aku? Hah? Ora gan. Kalah. Kayak ayo beli bae lah. Ayo ke karyo. Pas. Jangan lupa Like, comment, subscribe, tombol. Di bawah ini. Jangan lupa ya. Thank you. Thank you, sir. arep trita kanca ayo padha ngumpul enyong arep senenge kanca Motor aku. Ojo maju. Action. Cita-citaku ingin menjadi boy. Oke. Oke.